kelas 6, kenaikan kelas 1 sampai dengan kelas 5, dan Purna Tugas Bapak FXR Sikin, Kepala SDN 2 Budoho, kami tampilkan seni jaranan campur sari Turangga Dharma Putra. Pancen nyata endah luhur ing budaya ngaturaken sugeng ingkang sami pinanggih jaranan campur sari kang nyata eti bendi Turangga Dharma Putra dadi panglipur ing ati micil dusun sepung Kabupaten Ponorogo muji asa santi kunjung mring Hyang Maha Agung tetep ngrembaka bisa dadi Turangga Dharma Putra nglaluri budaya bangsa. Ngaturaken sugeng ingkang sami pinanggih jaranan campur sari kang nyata eti bendi Turangga Dharma Putra dadi panglipur ing ati kicil dusun sepung Kabupaten Ponorogo muji asa santi kunjung mring Hyang Maha Agung tetep ngrembaka bisa dadi tuladha Turangga Dharma Putra nglaluri budaya bangsa.
pancanyata endah luhur ing budaya ngaturaken sugeng ingkang sami pinanggih jaranan campur sari kang nyata edi meni turangga dharma putra panghibur ing ati mitir dusun sepung kabupaten Ponorogo muji asa sandi kunjuk mring Hyang Maha Agung tetep ngrembaka bisa dadi tulondo turangga dharma putra nglaluri budaya bangsa ya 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 ya. Ya. Sulingane arek Ponorogo esuk nyanding al asore nyanding ding disanding jaranan dharma saputra ya esuk nyuling al asore nyuling sulingane arek Ponorogo esuk nyanding sore nyanding sing disanding jaranan dharma saputra ya so
ya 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 sing prayitno sing hati-hati ya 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 Bendik ngungkung tengara budal ing wadya manut urut gumuru mbok suwarane ketara terus rumampa kuda mesti tangguh goranong gora berisul ing lan selompret kumbyong mawuran Natyo belah anggoso ya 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 up ya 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 Ya
sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat saya ketinggalan tidak mungkar maghrib lagi sajangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesambrono iku perintah agama elimono ning donya wong sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa besok munggah keluarga wis wancine tanah sati elengke wis wancine padha nindakake asana wasku mandang wayahe sembahyang ngatepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ketinggalan tidak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesambrono iku perintah agama elinono ning donya mung sadina sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepereng besok munggah swarga ya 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 ya
urip bebarengan bendino nyemong tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra keton mung rekoso urip
Selirane